sik. Kuwi jogetmu gawe apa kuwi? Gawe bukuku tasku, tas buku. Kowe dek kapan ki joget gawe tase Mbak Ika dompete ilang kok. Terus Ayo. enggak nyunggi. Kowe iki joget apa nyopet ki ora cetha kok ya. Serku golek enek buku kok, Bos. Ya ora apa-apa kuwi tandane kowe kon Sinau. Maca nasibmu Dhewe. Kaya ngono. Nggih. Kowe siji kaya Mas Kucing. Cici tak golene blue band wek caramu kaya ngono. Yo, lali janjine. Janjane. Lho. Belakatmu saja nyupriani hatiku sujana lebih kencang karumane liya Lho. Tarik. GT itu gejala tua. Ayo jogeti. Menika Mbak Elin. Anganku ngembarahan bos meko ngitung lintang sesuap padang rembulan tak golek ana ngendi si pacerina tak pipi kidung tak ing Oke, Pak Samad. Lungitan lung-lungan kang rerambatan ambu sara ngrandeng jiwa tak kirimi layak kita tak setir kenging semilir perang rasa sliramu tansah Oh, Rino wengi wewayangmu nggodha hatiku sing tirta saumpama kapan kaya aku bisa kegawitan rakyat yang rembulan sama kuatir lan mutap dapat sekar mekar ing ora-ora kang cekar kelakang tanpa umpama kemetes tirta kanggo nelesi luka-luka hatiku. Oke. Iya. Ana tetendangan gitar semilir ya. Iya. Spesial karya saka Acak Dalan Mas Geduk. Iya. Oh. Terima kasih.
saking jantung. Lungitan lunglungan kang rerabatan amung swara ngreget siwanggo tak kirimi layang kitir tak sepir kiangin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino Terima kasih, Mas Marianto. Jakarta Selatan. hatiku sing ngoten